Mbah Parmo nanti Mbah Parmo. Mbah Parmo gulonan. Wakile Mbah Parmo sing duwe gawe. Ugi Pak Dedaman saking Grompol sing duwe jago kluruk. Panjenengan dalam panjenenganipun Bapak Daman mugi panjenenganipun Mbah Parmo menika Mbah Parmo gulonan ora Mbah Parmo sing digawe bebilih keparenge nderek suka parisuka sinarengan berkadang Maheswara nyampur sari kanthi ngaturaken gungan gending gagrak nayub pamubutanipun saking ingkang muku gati panjenenganipun Bapak Parmo iling iling momong. Thank you.
Kalau ceken wompong semoga campur sari sing dikersakno karo warga-warga iso ngladeni cah nom ya iso ngladeni piyantun sepuh.